Mulane nalika dina kiamat wong mukmin mukmin dorangkul-rangkulan don tulung-tulungan syafaat-syafaatan wong kafir nglamun. Fama lana min syafi'in wala sadiqin hamim banget ten awakku. Kok ora ana sing do gelem nyafaati. Kanca-kanca kok ora gelem marak. Falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin. Kok ngene aku dibalik kering donya maneh. Aku seneng dadi wong mukmin wae. Iso syafaat-syafaatan, iso rangkul-rangkulan. Juz 19 surat Asy-Syu'ara. Sampeyan catet kersane benjing nampung ilmu sing kathah. Dadi wong mukmin syafaat-syafaatan dalile Quran. Sina hadis likulli mukminin syafa'atun yaumal qiyamah. Hadis saben wong mukmin besok bisa nyafaati sak dina kiamat, khusus mukmin. Mulane aja nganti mempertuhanke liyane Allah, aja.